Monggo Mime Yogi, Mime Yogi. Mime Yogi, Mime Yogi. Noktati junti, noktati junti. Lagi tinggalan, kanggo. Nok nenes, nok nenes. Sing duwe warjo cikedung. Minangka calon tuan hajat. Cikedung. Kakang kula melang. Sampeyan negawe. Kula isin kenang omong. Mungkin wong demen ana perasaan ku isinnya yuk. Ya iya gar ngomong isin cok. Mulai ini gak disimpen baik nih ngati. Iya benar. Cukup kelawan hati. Ngomong pribe maksude sampe kede kakang bahase. Isin wira tenang sabar mampan kakangku setia. Kula newatir sampean ingkar sing janji. Sampean rayu ngomongnya beli sampe hati. Hop tapi junti kula kepriben sejen karo bengin kanggo rezeki mebel yen bliper matur kesuwun rezeki mebel rezeki mebel wani disumpah jiwa lan raga kanggo nuktati junti sing demi cinta kakang pasrah. Aja isin-isin wong ayu pasti dikawin. Coba sok ngomongan bari ati kakang bunga. Apa sing dadi pikiran kulane pengen kawinan. Kok nanti junti disambung maring kanggo rezeki mebel kanggo nok nati junti sing dua wilayah kanggo mimi yogi sing ana ning Qatar kanggo mimi ganis sing dua Majakarta bunda sindu senang sindu senang lintang senang paulan abidina kede bunda ganis sing dua Majakarta mimi ganis nok nenes calon majikan sing dua warjus Cikedung. Isin kenang sing duwe apa sih kana sing duwe dua saudara bos dua saudara bos dua saudara iya kesuwun ngomong ribe maksude sampe keder kakang bahase isin wira kenang sabar mampan kakangku setia. Kula newatir sampean ingkar sing janji. Sampean rayu ngomongnya beli sampe hati. Kula kepri percaya sakangku wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah. Aja isin-isin wong ayu pasti dikawin. Coba sok ngomong
hatimu.